Proses apa kuwi jenenge? Awit jenang menjenang ya, Mbak? Yo. Nguke dienggo diwehne ngantene, Mbak. Lur, ini proses kalau neng Manjung bikin jenang. Prosesnya seharian. Sedina ya, Mbak? Sedina utuh, Lur. Gawe jenang. Proses yang paling abot ini. Sakmene iki meh 20 kilo lho, Mbak, ketoke, Mbak. Abote. Kencange iki. Abot lho ngarani. Ya apa ya? Abot ya, Jan. Lah kae tandi. Lah kok wong tuwa dibredok kan nyunggi. Iki Manjung. Nek teko Mas kapan ya? Aku ke wis rong bengi, Mbak. Tetep ora ninggalne adat. Ora ninggalne adat. Yo. Desa mawa cara, Lur. Engko tak gentenane, Mbak, sik. Posisine Lur. Di lerenge Gunung Lawu, Lur. Iki bagi aku. Terus sarapan. Nggih, monggo, Mbak. Monggo sarapan. Nggih, monggo. Nggih, monggo, Budi. Guyub rukun ini proses bikin jenang. Neng pawon aku ke, Mbak, nek nang omah ke kerjaku. Sarapan. Nggih, gampil mengke kula wau pun wis ndisiki kula wau santai, Mbak, santai. Nih, guyub rukune wong sumber dodol. Ya. Proses kerja bakti gotong royong bikin jenang, Lur. Cedak banget, dekat banget sama gunung. Sarapane Lur. Nasi pecel. Sadurunge ini dibudidayakan untuk ngaduk jenang. Ndang, Pak. Cilik emang dah, nek cilik oleh timbangan nek gede ra oleh. Khusus ya kuwi. Khusus karyawan ya itu.
Iki tempe di rumah. Iki sendok endah. Kilo sendok gitu. Langsung ditekem sana, tawon wis besok. Sapa? Kowe kaya kuwi. Aku kayak wis goreng sego. Rendi